oleh turang kacang sing ngarepan kono bar ewo wis mantene sing wedok ayu sing lanang kok ya gur kaya ngono jane aku ya ora ikhlas aku mbayangne mantene wedoke nganti sumuk iki ya malam pertama mesti iki genah main tapi aku nek arep milik dhewe engko ya piye kok ora nek wong liwat iku nyandi awan mau ya wis taruh kesel iki apike ngindek mantene mau sudah bayangne we tukeran karo utuk tukeran karo utuk piye to tak kandhani boleh lu piye tak kandhani ada apa kak keluar puteran nang desa seberang iki info gede iki sajake rada tenanan anu awan mau kan tukeran aku karo utuk ditunda cancel sik awan mau kan kene ya aku bar tarupan ngarepan kono nek mantene kuwi ayu banget heeh aku lanang iki karo kowe ganteng kowe kuwi kok anu aku mbayangne mantene wedoke lho ngantek goblok iki kan malam pertama jam-jaman ya ta heeh mesti ndudah wedoke ayu iya lanange lah karo kowe wejek ganteng kowe kuwi enggak kuwi kok anu rembulan diuntal buta lah jadi ngene wae coba depan coba ayo iya boy ndek lah mesina wae dhewe kok sik togel anu mesti iki ribet mesti iki udah kaju tak mudeng to tak ngasih iya iya yes I do masa tak omong yes I iki wek sapa dik oh iya ta wek buta wah yo nek wedok ayu piye iya ayo ngendi to lek aku mbayangke nganti sumuk lho lah yo ngendi iki gur ngarepan kono cedak mlaku wae kita sendekne kono sendeke ya sendeke ya apa yen namor kacang iki ya ora apa-apa kuwi tinggal kene ya ta ya yo ning kok alon-alon ya marai jenenge manten anyar iki tengen ora turu tengen teng ngen ya ta iya pikir kene ya tak tuntune kita no pinggir kene sik baik sini iki iya alon-alon sudah coba lampune peteng lampune peteng tak jendeli tak jendeli aku ganti aku Tidak apa to, Bu. Goblok iki. wedoke ayu banget masalahe wedoke ayu banget Kancaku bilang ngene. soalnya wedoke ayu banget sayang lampunya mati ora ketok gue suarane tos kosek musik apa ngedangi kuwi ugur karek iki ngrungokne isone bulan kok lampune peteng baik Pol Runta-runta. senakne iki mau kuwi do ngopo ki mau ana jendela kuwi aku ngerti wis kowe tenang awane kulo dik wis iki mati awake dhewe iki diinjek pantasan ayo kowe mah jam apa wong telu Mantan anyar. aku mantan anyar, Pak.
Aku ya greteng Ya apa ya? Wong aku mah delok wayang ya. Mau ngene pi, ngene. Iki mau gur tak jak. Aku maneh mangan kacang nang ngarepan. Lah gandeng kowe manten anyar. Pikir aku kan sing ora-ora. Lah iki karo iki liwat tak ndek. Ngopo pakai info geden. Info gede. Ya kene ngopo lek? Kaya nek manten anyar bojone ayu. Wis benah ngene. Iki mantene benah. Ya tuk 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 tuk. Lanjut aku ngindek. Gak ayu, gak anu ya. Aku ngerti karep-karep rupamu kuwi mesti darep ngindek aku ngene lah. Kuwi mau kuwi aku ki masang lampu iki lho, anget gitu. Oh, masang lampu. lampu. Aku mau anggap meleset sithik kurang pasti. Lah kok mau ngomong ke endang Mas. Infone meleset pon, wong kowe wis ndak masang wis kowe guru pukul. Lah kok Berarti gara-gara password ya. Heeh. berarti omong selak kejuke mau gur dijengli. Gur pasang lampu selak. Aku ngasih klik-klik. Ya kira aku. Masalah iki bojone iki Mau jare bojone sih. bojone iki Mula nek wis do umur. Ayu gak. Ah, wis do Oh umur. sik. Hmm. Mau bojone ayu. Koyo Oh, rendah iya, digagak iya. buta. Kadang aku buta ya. Ayo banget. Ya. Kita fakta ya. Iya. Ya nek jenenge umur kaya-kaya kowe iki jane wis umur wis tuwa. Nek umur ya kowe ndek pekaryan wis mapan. Wis mapan. Umurmu ya wis tuwa ya do rabi car ngenteni apa. Engko nek kowe ora rabi ngono kuwi ya gaweanmu ngindiki ngene iki. Wis gek kono mulya kono iki Ora mejo ora timbilan luwe. metu wis ora buak iki lho bungkus. Oh, iya. ganti lampu. Dinteni kandhane Iki lho. Tanya ada Kondisi nih. cacah iki lho, cacah ra genas. Yo saya Wes kono. gara-gara Mas Wong iki Oh. kudu kabeh. Wes. Ora pernah blas Mas Wong. Enggak Ora pernah kowe. enggak yo nek nyes. Kasih do puteran opo? Ya, gua masih sane iki bungkusnya lampu. Gak. Lah.